Halo bolo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki ceritane esuk-esuk lagi ndelok kamar bolo. Wong bar metu bareng nginep mambengi. Delok niki mosok gelas nang tumpang amben. Iki ndelok ndak kamar mandi nih koyo ngene iki dibalui kresek abang sakmene mbane iki opo isine. Lah saku nang mburi bolo iki mburi omah. Ceritane arep diesel banyu mergo banyu niki bek kalau tak diesel arep tak junjungi tak pasang nang kene bolo. Nah iki boyoke diongkek sik mak krepyek nginceng banyune bolo, banyune wis bek ya amber. Lah iki lho tumpenge mau iki diesel terhandal iki banyune mau bolo iki ning kene iki tak pasang sik iki tak kei kresek tak jajal ben rodok penak ora ngebes iki nglebokne iki angel ram bolo suwert sian dreyo cilik nah iki tak upel-upel kresek sik ben aja anu bolo ben aja ngepes soalnya kan lek ngepes ora iso metu banyune. Bare tak taleni ban tak taleni kenceng banget iki. Lah iki tak utek-utek ngono bolo arep tak empakne mesine. Oh jan koyo suarane koyo slap ngono bolo. Iki tak pasangi paralon nggon metu banyune bolo. Wis tak jupukne watu sik mergo tak nggih ganjel kene iki kurang dhuwur tak ganjeli. Lah dalah iki lho bolo iki tak banterne koyo slap kae pokoke slap. Lah iki tak jupukne banyu bolo ning aku iki. Ya ampun gancuk keplu WC bolo. Astagfirullah jan kelepasan iki mau. Nah iki tak lebokne kene banyune bolo ben supaya iki cara anune nggih pancingan ngono lho bolo ben munggah banyune ben mili. Tak joki terus tak entekne bolo iki mang. Lah iki meh arep entek kok urung mili. Ada apa ini paling ngepes iki. Aku wis duwe firasat ngepes iki. Lah bar ngono tak cepot neh bolo. Tibake ngepes tak ganti kuwi mau kresek abang terus tak lelep neh angel canda umum. Liya ora tau ngelepne. Canda-canda WK. Nah iki bareng ngene bolo. Tak harus berusaha semaksimal mungkin ning kene iki. Alhamdulillah bae yo metu tenan banyune bolo. Kuwi rada ireng-ireng ngene mergane banyu dapur kuwi pecaran ngono kuwi. Semilisan kok selap banter iki, selap gabah kae bolo. Nah iku lho bolo. Ya wis ngono ae bolo. Matur suwun sing wis ndelok, muga-muga rezeki sampean lancar kabeh. Amin. Tunggu konten selanjutnya.